Sugeng enjing lor, maaf tadi aku nekene ngenteni buku ya ngomongnya soalnya buku repot. Tadi buku ngongkon aku kan ngenteni rekaman suara iki. Tadi aku sing dadi voice over ya. Nekene aku, ibuku, karo adikku takjak nyeblak mergono aku ki pengen nyeblak, guys. Soale kan buku dhewe kan ya pengen ya wis sak tukokne tapi buku tak kon ngeterne. Nah iki sik ning dalan ya lur. Terus iki sik ning dalan lumayan rada adoh ya iki arep lagi metu gapura desaku. Dadi omahku ning babatan Ponorogo Jawa Timur. Nah iki rada suwi ya del ungkas teko soal iki nggonku ning babatan dek iki ning Rupit dadi rada adoh. Iki del ungkas teko, sik del ungkas ya lur. Iki wis teko, guys. Iki wis teko ya. Nah, iki kene iki aku lagi mangan seblak kene dadi iki pertamane aku arep buku njajal seblak ning kene ya moga ae ora ngecewakne ya. Terus niki buku njukuk rupuk. Dadi iki sing tuku ki enek 3. Buku, aku karo sing titip sepupuku ya. Nah, iki dipodo ae lur, tapi yo mbokku tetep ae nyomot-nyomot ae dadine yo akeh anane buku seblake. Dadine buku 18,5. Nanku karo sepupuku nggur 17.000. Nah, iki milih-milih ya toppinge apa. Iki buku sik rada bingung teko aku kek, tapi wis dipodo-podoni ae ya. Iki jukuk bakso ikan kek ya lur. Iki dijukuk ae. Nah. Terus iki tambahi sekalep iki yoan. Terus iki dadak teko yoan iki nggih sosis pora ya wis aku ngomong nggoni sosis ae kabeh ngono ben padha ya. Ibuku ki njukuke anu lur, apa wis jenenge udang seafood persifutan gitu. Dadine luwih rada larang timbang ngunanku. Nah, iki sirar juga gek sukuk lur. Iki njukuk ya apa ora ngerti aku. Nah, iki buku nyatet-nyatet. Iki anu apa wis jenenge menune iki kuah anu. Nah, iki sambil nunggune wis nunggu arep mateng. Iki Bu karo adikku dolanan apa aku ora ngerti, penting ya anteng ae adikku ki bocah ora gelem meneng. Nah, bar kuwi iki tuku es teh mergokno lek tuku seblak ora ngombe es teh ya ora enak lur. Terus iki aja ngatekne aku ya iki mbuh nyapu ora genah iki aku ngono wi. Sambil menunggu, guys. Nah, sini tuh. Nah, kene wis juga seblake. Rong kerekot ya soale ya takut ora kober videone dadi ya wis balik ae sing di video. Nah niki isin aku lur videone tapi omongin mbokku wis ra apa-apa videone ae nggih kontene ibu karo kowe ya wis tak video walaupun ya iki sik sepi lumayan gak isin lur. Golek ning terminal Seloaji wis isin dingeti wong akeh ya wis piye neh. Wong genah nggih ngunten nek piye nah ya ngempet isin sakjane tapi ya ora apa-apa. Nah, iki wis tekan terminal Seloaji ya. Nah, kene iki lho videone aku isin lur. Ya kaya piye neh ya, tapi kan ya ora apa-apa. Sebenere dingeti wong ae. Wong padha ngeti walaupun wis sakjane wis tak delikne. Tapi ya sik enek sing ngeh ngono ya lur. Nah, iki akeh wong ning kene mungkin ya padha arep balik ning omahe kono balik mudik ya. Nah iki videone kene iki mesti rame lur. Nah iki aku arep OTW balik. Nah iki OTW balik ya lur. Sik ning dalan. Wis ki yo mbuh iki apa wis jenenge kene iki debune ya mbuh lho lur. Soale kan nek bis wingke lagi liwat dadine blowodok mak blus ngono. Nah, aku wis tekan omah. Iki unboxing seblak ya. Sakjane aku kon videone ae buku kon buka aku tak kon videone ae wis dadi tukang fotografer ya wis tekan video ae fotografer dadakan wis ngene wis ra apa-apa ngono.
Wis apa ya iki teh buku beh angel ya mbek suwine iki bukake. Sampai aku muring-muring lur kok suwi mentang bukake tibake taline angel. Nah iki seblake akeh lur engke kan ketara sithik. Nah lek wis dimasak ya wis ketara akeh wis wareg ngono ya. Wis lek mangan seblak aku karo mbokku wis ra kober mangan sego. Nah iki tekku nyemek. Aku ra doyan asin lur. Dek ora doyan berkuah-berkuah dadine ya wis senengane ya ngene iki nyemek ngono iki toppinge sosis iki. Iki aku mangan, iki tak mangan tak video ae. Wis ngene ae ya. Enake sumpah enak ya Allah. Nah iki mbuh nyendok katke ora kenek-keneki piye mbuh lah langsung kenek si sendok iki yo nyekel HP yo enake jan tenan. Jan enak iki kerupuk iki. Wis aku ki jane yo ora sering-sering yo mangan seblak yo. Yo mergane kan seblak ki yo pedes yo lur. Dadi yo aku kepedesen yo ngombe es teh ki. Buku kok suwine ram soalnya gak nemine adikku soalnya pengen yo wis aku sih tak videone pas mangan iki kok buku tak video nih lur lah iki adikku buku sik ndulang adikku yo lur iki mangan mie mawe mie goreng karo toppinge ndok wis ngono ae penting doyan iki ditulang ngene iki nae terus iki buku ngokon-kon videone yo wis tak videone penting ben marem. Nah damone panas katane mbokku enak iki lur timbang sing sak urung-urunge kaya ya kasinen nek akeh tapi kasinen wis padha ayo wis ya lur.